Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, Kanjeng Nabi pinanggih kalian arwah-arwah insania, arwah-arwah menungso ingkang wonten tigang gulungan. Ini ku setunggal arwah mujarodah. Arwah mujarodah niki arwah ingkang tasih melulu, melulu rupi arwah ingkang jasadipun tasih dereng dipunciptakaken. Jasadipun dereng diciptakaken. Ing arwah menika sampun pinanggih kalih Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ku sepindah arwahipun Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi kalian arwahipun Sultani Aulia Asy-Syeikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu kalian rohipun Asy-Syeikh Uwais Al-Qarani. Kipengane sedaya tasih dereng diciptakaken nalika Kanjeng Nabi Mi'raj. Imam Ghazali dereng lahir, dateng kelahiranipun tasih kurang lebih kurang 451 tahun. Imam Ghazali dereng dipunciptakaken kira-kira tasih kurang 451 tahun. Asy-Syeikh Abdul Qadir Al-Jilani ugi dereng diciptakaken jasadé. Asy-Syeikh Abdul Qadir Al-Jilani lahiripun tasih kurang 471 tahun. Niki arwahipun sampun pinanggih kalian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah aras. Lajeng Uwais Al-Qarani niku ugi jasadipun tasih dereng ciptakaken. Wis Al-Qarani menika gesang nggih pada masa gesangipun Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Penjelasanipun mekaten nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinanggih kalian Nabiullah Musa alaihi salam. Nabi Musa kan pun sedo kok pinanggih terus pundi. Oke, nggih, mengke kula critakaken dalam bab yang ketiga. Pinanggih kalian Nabiullah Musa alaihi salam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditegur. Ditegur.
Ya Habibi ya Muhammad, napa leres pengen dawuhaken ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Napa leres ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Ulama-ulama umatku adalah seperti nabi-nabi Bani Israel. Padahal Nabi Musa niku seorang rasul teng zaman Bani Israel. Terus kanya Nabi jawab, inggih leres. Banyan kulon dawaken ulama umati kaambia ibani Israel. Nawi ngaten ya Habibi ya Rasulullah, kula pengen sumerep setunggal mawon calon umat panjenengan. Kados pundi calone salah satu dari ulama panjenengan. Bapak-bapak lajeng akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi kalian Allah subhanahu wa ta'ala sakit ngeramuhakan rohipun Hujjatil Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Sareng rawuh lajeng uluk salam dateng Nabiullah Musa alaihi salam. Niki antar ruh ning rohe Imam Ghazali arwah mujarodah, masih arwah melulu. Nek rohipun Nabi Musa alaihi salam niku arwah mufariqah. Arwah mufariqah niku roh yang sudah pisah dengan jasadnya. Niki saling bertemu. Akhiripun Nabi Allah Musa alaihi salam menguji datang kehebatan salah satu dari ulama hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditakoni manismu, siapa namamu? Imam Ghazali jawab, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Dibantah kali Nabi Musa alaihi salam, itu jawaban yang salah. Kalian tenopo Mbah Musa, krono sing tak takonuku jenengmu. Aku gak takono jeneng anakmu, orang nakono jenenge bapakmu, orang nakono jenenge mbahmu, orang nakono jenenge negaramu, aku gak takon. Tapi kok dadi jawaban? Kok jawabane Abu Hamid, niki berarti nuduhno anake jenenge Hamid. Muhammad jenenge Imam Ghazali. Bin Muhammad bapake bin Muhammad kakeknya Al-Ghazali Husal iku panggawene bapake tukang nenun nggih, tukang ngantih ngantih ku ndamel benang atusi negorone. Atus niku salah satu daerah di Iran nggih. Dan dibantah kalau Nabi Musa itu jawaban salah. Aku takon mung jenengmu, jawabamu anak, bapak, mbah, penggawene bapakmu, negarane ku mbok sampekno, padahal aku enggak takon. Imam Ghazali jawab, lah panjenengan rumiyin dipun dangu kali Gusti Allah Musa
Apa sing mbok cekeli ning tangan-tanganmu? Dengan kan mesene kan cukup jawab tongkat ngoten mawon to Mbah Nabi Musa. Tapi pengen kok jawabnya kok panjang niki tongkat kulo kok ngeten ingkang sakit kulo damel kekuatan ingkang sakit kulo damel menggalo kambing ingkang sakit kulo damel gebyoki wit-witan kangge mangani kambing lan paedahe tasih kathah malih. Lanjengan kok jawab ngoten waniku mboten ditakoni. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qula ya asoya atawakka'u alaiha wa husu ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Lah pengen kok jawabe kok panjang ngoten padha mboten ditakokno. Iya sebab aku wis ngerti nek Gusti Allah ku wis ngerti. Wis ngerti watek takon iku mesti menghibur aku. Menghibur supaya aku ngerasa ayem, ngerasa demen kok bisa berdialog wawancara mbek kekasih. Mane jawabanku tak dawa-dawa. Ya, kersane apa? Kersane aku suwi berdialog ambek kekasih. Ku ngomong-ngomong ambek kekasih nek diluthok niku sayang. Sayang diluthok aku petuk. Kapan petuk niku sing nggih enak ning ati ayem ku omongane didowo-dowo. Maksude kersane dangu oleh kumpul. Nggih. Dijawab ngoten kalih Imam Ghazali akhiripun disetop kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ghazali dituki teken kalih Kanjeng Nabi. Tarot tal adaba bi Musa alaihi salam. Kamu tinggal tata krama ning ngene Nabi Musa. Tinggal tata krama muga debat niku para bapak. Pancen sing dikersakne Nabi Musa teng ngriki. Pengin sumerep ya apa kok sampe kanjeng Nabi pindah ngono ulama e umat e kanjeng Nabi ku tingkatane padha mbek nabi-nabine Bani Israil. Ternyata hebat kaya ngoten. Bang dituki teken tarok tal adaba bi Musa alaihi salam terus Imam Ghazali mundur kembali datang tempat semula ngiteng alam arwah malih. Hebatnya ketika Imam Ghazali lahir saking gua garbane ibune gegere Imam Ghazali niku ngecap teken nggih ngecap tekene Kanjeng Nabi nggih bab dalikane teng alam arwah ben dituki teken. Para bapak niki Kanjeng Nabi bertemu dengan arwah mujarrodah. Ingkang nomor kalih arwah mujarrodah arwahe Sultanil Aulia Asy'ab Abdul Qadir Anjilani radhiyallahu anhu. Dan niku nalikane Kanjeng Nabi sampai di bawah arasy. Kanjeng Nabi ketemu kalian anak muda niki pun berjalan di bawah aras. Dan Kanjeng Nabi pengen pirsa datang anak muda niku wau. Takon datang Allah Subhanahu Wa Taala, nopo anak muda niku Rasul? Dijawab Allah bukan. Napa anak muda niku Nabi? Dijawab kalih Gusti Allah bukan. Lah sinten? Anak muda itu adalah anakmu. Anakmu tegese keturunanmu. Anak muda rojulun
lisanuhu rodbun bidzikrillah. Lisaniku teles ambek zikir Allah. Wa qalbuhu mu'allakun bil masajid, atine gandrung kumantel ambek masjid. Tegese napa gandrung kumantel demen kalian kegiatan-kegiatan masjid, kegiatan bermacam-macam ibadah. Babarum biwalidaihi, lan berbuat bagus ambek wong tuwa loro ne. Bapak-bapak, niku jawabane Allah Subhanahu wa taala. Terus kanjeng Nabi pengen cedek kalian pemuda niku wau. Akhiripun pemuda niku mohon datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados suku kalih kanjeng Nabi ditumpangaken datang pundake pemuda niku wau. Terus kanjeng Nabi dawuh salah satu hadis, angger sritamuku sapa? Tetengane dawuh kula menika keturunan pengen piyambak. Ngene iku keturunan saking Sayyidina Husain. Banyak satu Qadir Jailani niku dari sisi ayah niki keturunan saking Sayyidina Hasan alias Husain. Hasan, Hasan Musanna terus sampai dumugi Abi Musa Soleh Jangki Dawsat niku turun di Gowelas. Menawi saking arah ibu niku saking Sayyidina Husain terus Ali Zainal Abidin Muhammad Al-Bakir Ja'far Shodiq terus Musa Al-Kalim sampai dumugi Fatimah ibu E. Fatimahku turun di Molasa kalian kangen Nabi datang Syabdul Qadir Jailani turun 16 ya, mulanya ketunan saking Hasan dan ketunan saking Husain ya. Dan Nabi dawuh ingsun demen ngger ketemu kelaman siliramu sumpamane sak badane ingsun iku isih ono rasul, isih ono nabi, yakti sriramu bakdane ingsun dadi nabi. Ning rene cak badane ingsun iku wis ora ono nabi maneh. Sriramu ora bakal dadi nabi, tapi bakal dadi kekasih Allah lan dadi kekasihku. Bro bapak, dawe malih kanjeng Nabi siliramu kedudukanmu antarane para wali iki koe dene kedudukanku ning antarane para nabi. Saiki ngger suku loro ingsun ning sak ndure pundak loro ira. Ing benjang ngger suku loro ira ing dhuwure pundake kabeh waline Allah sapa umat ingsun. Nah niki kula cekak mawon dados niku Syabdul Qadir Jailani kepanggih kalih nabi tasih berupa ruh mujarota masih berupa ruh saja, jasad tasih lahiri kurang tebih. Lahirnya Syekh Abdul Qadir Jailani tahun 470. Cek kurang dangu. Bro bapak, sakbadane terus kalih Nabi kepanggih kalih tiang ingkang kemulan rapet mulai saking sirah sampai tekan suku niku dikemuli berukut. Kemuli berukut
Wonten setunggal kitab terangaken wonten ing arasy. Wonten setunggal kitab nggih ditangken inda qaba qausaini nggih au adna manggone teng mak'adin sidqin inda maliki muqtadir. Mak'adin sidqin niku satu pelungguan kang bener ana sandinge zat kang kuwasa, raja yang berkuasa. Ana sandinge niki mboten sanding tempat, karena gusalmaku mboten manggun nggih. TV mak'adin sidqin teng pelungguan kang bener, tegese kedudukan pangkat sing bener nggih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, lajeng kanjeng Nabi nyuwun pirsa, ya Rabbi, menika makom makomul adab. Makomul adab mingka ya Allah. Panggunane tata krama dhateng panjenengan. Kok sampun wonten wonten ngriki tiyang ingkang manggen wonten mak'adin sidqin inda maliki muqtadir. Muhammad iku ngono calon umatmu. Dewe istirahat ning kono. Istirahat ning kono suwene wis 70.000 taun. Dheweke nyuwun maring ingsun besok nek tak dedekno wandi iku supaya tak tutupi. Kewaliane tak tutupi. Ora tak ler-ler. Jenenge Uwais Al-Qarani. Niki tiyang Yaman, para bapak. Niki satu contoh bila kanjeng Nabi Mi'raj niki bertemu dengan arwah Mujarrabah. Ajeng nomor kalih kanjeng Nabi ketemu kalian arwah Mutasarifah. Arwah Mutasarifah menika arwah ingkang sampun manggen wonten jasad ingkang tasih dereng pisah. Tegese arwahipun tiang-tiang ingkang tasih gesang. Isih urip kanjeng Nabi pinanggih. Pinanggih setunggal Nabiullah Idris alaihi salam. Nabi Idris alaihi salam menika tasih sugeng. Ning piyambakipun manggen wonten alam Malakut. Akhiripun Nabi Idris alaihi salam niku gadah sifat-sifat kaya sifate malaikat. Dhe teng mriku mboten butuh mangan, mboten butuh ngombe, mboten butuh turu, mboten. Nomor kalih nggih niku rohipun Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam niki ngitasih sugeng. Mula bapak niki jenenge arwah Mutasarifah. Enten arwah Mutasarifah ingkang tasih wonten bumi. Setunggal arwahipun sahabat Bilal muadzini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali arwahipun tiang estri garwane Abi Thalhah, imro'api Abi Thalhah, sing nomor tiga pinanggih kalian arwahipun Umaisok binti Milhan. Kepanggih arwahipun tiang tiga ingkang tasih sugeng
ingkang tasih manggun teng bumi niki arwae sahabat Bilal imroati Abi Tolha kalian Humaisok binti Milhan niki pinanggih wonten surga ketika kanjeng Nabi dipersilahkan ningali surga. Para bapak niki beberapa contoh arwah ingkang mutasorifah ingkang tasih sugeng ingkang pinanggih kalian Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ugi kalian Nabi pinanggih kalian arwah mufariqah. Arwah mufariqah meniko arwahipun tiang ingkang sampun pecah. Ingkang sampun pecah. Sepindah arwahipun para anbiya wal mursalin, para syuhada, para salihin ingkang sampun sedo-sedo akhiripun pinanggih wonten Masjidil Aqsa kalian Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bareng-bareng salat diimami kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki para bapak nggih. Satu akidah sing perlu dipunjawab arwah-arwah niki para ibu lan para bapak kok kena dijak sembahyang. Carane sembahyang ya apa? Mengke kula terangaken teng wingking. Lajeng ugi pinanggih arwahipun tiang-tiang ingkang sampun sedo sanese kadosine rohipun Nabi Adam, rohipun Nabi Musa, lan nabi-nabi sanese wonten alam malakut. Ampun genep tiga pilih kanjeng Nabi Mi'raj niki pinanggih kalian arwah ingkang nggih macem tiga. Setunggal al arwah al mujarrodah. Nomor kalih al arwah al mutasarrifah. Sing nomor tiga al arwah al mufariqah. Tuh bapak nalikane kanjeng Nabi minggah dipun antar kalian malaikat Jibril alaihi salam. Mulai saking Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi kalian malaikat Jibril ance-ance watu sing disebut sohroh. Saking ance-ance watu terus munggah. Sumah taroko samaan ba'da samain hatantaha ila arsil istiwa. Wahtanakul hujuba wal astar ila an sami'a syarifal kolami ala sofahatil lauhi al mahfud. Terus naik langit demi langit, langit demi langit sampai dumugi arsil istiwa. Asil isiwa niku bahasa lain Sidrotil Muntaha. Arsil istiwa dalam bahasa lain Sidrotil Muntaha. Sampai dumugi ngriku beberapa tabir-tabir ditembus. Tutup-tutup gaib niki ditembus.
sampai kanjeng Nabi mireng sarifal kolam gerit-gerite pulpen nulis wonten lembaran-lembaran Loh Mahfud nggih. Yo kanjeng Nabi sampai pireng kanten nopo nggih tabir-tabir gaib niki pun dibuka kali Gusti Allah. Sampai pendengaran kanjeng Nabi nggih mirengaken sarifal kolam. Dalam bahasa kitab yang lain boten sarifal kolam tapi sarirol kolam. Wasam'uhu yasma'u sarirol kolam. Pendengaran kanjeng Nabi adalah mendengar gerit-gerite pulpen nulis teng Loh Mahfud. Sareng dumugi ngriku Malaikat Jibril mandeg alaihi salam. Banjur kanjeng Nabi dawuh, "Ma balu katarot tania Jibril? Kenging napa pengen kok ninggal kula?" Malaikat Jibril matur, "Ya akramal khalqi Allah. Taqaddam ala rabbik wa dharni fa hadha makani. Mata takob tentu qadra dzarratin ikhtarafatni akhraqatni anwarul haibati wa su'a'u adzumati." Malaikat Jibril matur, "Dengan maju ya akramal khalqi, wahai nabi luwih utama-utamane makhluk, luwih mulya-mulyane makhluk. Maju, dengan maju menghadap Allah, tinggalkan aku." "Nggih, namung dumugi ngriki panggunan kula. Sumpamane kula minggah malih, aja maneh kok sakilan. Mun sak duri semut mawon kula kobong nggih. Kobong kalian anwarul haibah. Nur kewibawaan Allah, nur kebesaran Allah. Kula terbakar nggih. Namung dumugi ngriki tugas kula menghantar dateng panjenengan. Wong kepengen minggah ngriku." Falamma hammal Mustafa sallallahu alaihi wasallam ayatakon dama wayang zila Jibril alaihi salam qala lahu, "Ya aminal wahyi, alaka min hajatin ilallahi ta'ala fi hadzal maqam kama taqaddama minka li abi Ibrahim." Bareng kanjeng Nabi sampun menghendaki melangkah maju tegese naik, Malaikat Jibril mandat, kanjeng Nabi takon dateng Malaikat Jibril, "Ya amina wahyi, wahai malaikat yang dipercaya membawa wahyu, nopengan kagungan hajat dateng Gusti Allah di tempat ini." Kados dene rumiyin dengan kagung hajat datang Gusti Allah untuk menolong Nabi Ibrahim alaihissalam. Ku Nabi Ibrahim biyen nalika dibakar teng api kali Raja Namrud, Malaikat Jibril niku makoni nggih datang Nabi Ibrahim. "Nabi Ibrahim, napa sampean kagungan hajat kali apa nopo sampean mboten gadah hajat wong nggih tapi mboten dateng jenengan." "Gadah hajat dateng sinten?" "Dateng Allah." "Nek gadah hajat nggih pengen nyuwun mboten?" "Kula mboten nyuwun, wong Allah sampun pirsa piyambak." Niki para bapak nggih. Nabi Ibrahim. Nah niki malaikat niku kagungan hajat dateng Allah suatu permohonan nggih kangge nulung Nabi Ibrahim ingkang dibakar di tengah-tengah api niki. Mulane kanjeng Nabi matur, "Mopepengan kagungan hajat dateng Gusti Allah
teng makom niki. Kados dene rumiyin ing kakon hajat kangge nolong Nabi Ibrahim alaihissalam. Lajeng malaikat Jibril matur na'am ya Sayyidal Bashar, nggih kula gadah hajat. Wa ya Sayyidal Bashar, o gustine manungsa. Faqala wa ma hiya kanabi dawu hajat napa Jibril. Faqala tas'alullaha li azza wa jal al amna min makrihi wa suhtihi wa iqabihi. Nabi nggih nakoni dateng malaikat Jibril napa hajati penyenengan. Malaikat Jibril matur, kula panjenengan suwunaken dhateng Gusti Allah supados kula menika slamet saking bendune Allah, slamet saking siksane Allah. Malaikat Jibril Pak nggih tasih tawasul dhateng Nabi, slamet nggih saking bendune Allah, slamet saking siksane Allah. Malaikat Jibril nggih jaluk tulung kanjeng Nabi supados nyuwunaken Gusti Allah wilujeng saking bendune Allah, saking siksane Allah. Mila kanjeng Nabi nalika disuwune pirsa kan Sayyidah Aisyah alaihi radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah matur ya Rasulullah, menawi kula menika menangi Lailatul Qadar, napa ingkang kula waca? Donga napa ingkang kula damel? Kanjeng Nabi dawuh donga. Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Iki kengkeng njaluk swarga, kengkeng njaluk perlindungan saking neraka. Kengkeng njaluk ning Gusti Allah, aja sampai gak njaluk. Nggih. Sampai malaikat Jibril mawon nyuwun tulung, nggih. Nyuwun slamet saking bendune Allah, nyuwun slamet saking siksane Allah. Taqaddama Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila makanin yasilu ilahi nabiyun mursalun la malakum muqarrabun. Anjing kanjeng Nabi terus minggah, kanjeng Nabi maju sampai dumugi panggunan ingkang saged ditempuh kalian nabiyun mursalun, nabi yang diutus nggih niku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun paring kemampuan sampai ke tempat itu. La malakun muqarrabun, malaikat sing darane muqarrabun, malaikatul muqarrabun niki mboten sakit sampai teng tempat niki. Oh, malaikat Jibril mawon tasih teng ngene arsil istiwa Sidrotil Muntaha pun mboten sakit munggah malih. Akhiripun kanjeng Nabi mulai penghormatan datang Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Allah juga menghormati lan uluk salam datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padana fatadalla fakana qoba qausaini au adna fa'auha ila abdihi ma'auha. Ini sampai dumugi niku. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi terus matur datang Gusti Allah. Matur niki sak derenge
Kanjeng Nabi didawi tentang kewajiban sholat. Matur datang Gusti Allah, mature ngeten, ya Rabbi ummati. Ya Rabbi ummati, wahai pangeran kula, ummati pengen welasi umat kula. Ummati ay irham ummati. Pengen welasi umat kula ya Rabbi. Faqala azza wa jalla ya Muhammad inni qad manantu ala ummatika bisama niyati asya lam amunna biha ala ahadim minal umam asabiqah. Gusti Allah dawuhe Muhammad, temenan ingsun paring kenugrahan maring umatmu kelawan wulung perkara. Sing kenugrahan wulung perkara iku ora tak wehna maring sapa wae umat-umat sing dhisik. Al awal kang pertama, inni lam akhluq khalqan fis samai wala fil ardi afdhala alayya min ummatika. Nomor siji Muhammad, aku randa dene makhluk ning dhuwure langit lan ning ngisore bumi. Orang gawe makhluk ning langit lan ning bumi sing luwih utama munggu ingsun katimbang umat ira. Di makhluk sing paling utama diciptakan Allah teng langit, diciptakan Allah teng bumi, niku umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak bapak nek dipikir panjang nggih. Niki penjelasan nggih panjang. Di sing luwih utama makhluk digawe Gusti Allah ku umate Kanjeng Nabi. Milo kula pengen kedah banyak syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dina apa didadekno umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asani inna mi'ata alfin wa arba'atin wa isrina alfan minal anbiya mustaquna ilaika wa ila ummatika. Nomor loro Muhammad, sak temene 100.000 lan 24.000 para nabi iku kabeh padha rindu maring sira lan padha rindu maring umat ira. 124.000 nabi. 124.000 nabi. Ki podo berontok, podo rindu maring siro lan maring umat il. Asalis inilam ukti ummatakal kafir minal amal mislama sabako minal umam li ala yatula alaihimul khisab yaumal kiamah. Nomor telu, sak temene ingsun ora maringi umatmu bondo sing akeh. Umatmu ora tak paringi bondo sing akeh kaya dene umat-umat sing dhisik-dhisik. Supaya apa? Supaya besok ning dina kiamat lanjeratane ora suwe-suwe. Bapak, sak sugih-sugih umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana sing sugih kaya umate umat sing dhisik. Kaya dene sugih Qarun, nggih. Kaya dene sugih Nabi Sulaiman. Ngoten saged mandingi. Umate Kanjeng Nabi
nggih. Baik umat niki sing barengan kali umat ya Kanjeng Nabi sing dene wong Yahudi Nasrani sugih kaya apa ora bandingi sugih umat-umat sing dhisik. Nggih sugih Bilqis wonten Sun'a, sugih Saddad bin Ad, nggih sugih Nabiullah Sulaiman alaihi salam mboten bandingi. Ing zamane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wong Yahudi, ana wong Nasrani lan ana wong Islam. Wong Islam sugih kaya apa ora ana sing bandingi sugih wong Yahudi. Napa sebabe Gusti Allah welas saking cintane Gusti Allah dateng umat Islam min umatin Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai niku umate Kanjeng Nabi sing Islam ki mboten diparingi bondo sing kathah kaya dene bondone wong Yahudi, bondone wong Nasrani. Tujuan utama apa? Mergo jenenge bondo niku halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun. Bondo iku halale besok bakal ditakoni, dilanjerat, harame besok dadekno siksa. Mulane umatmu Muhammad ora ana sing tak paringi bondo sing akeh supaya hisabe besok ora suwe-suwe. Arabi nomor 4, ini lam ukti ummatakal kuwah bil amwal wal aulad misla umami sabiqah hatta kafaru wajahadu nikmati. Nomor 4 Muhammad, temen ingsun ora maringi umatmu kekuatan kelawan bondolan anak. Umatmu kura tak paringi kekuatan nganggu bondolan anak. Kuyo dene umat-umat sing dhisik. Kuyo bapak umat-umat sing dhisik niku kekuatane sisi teng bondo nomor loro teng anak. Anake kuatah. Wong kapane bondone kathah, nggih. Anake kathah ati hebat-hebat. Ini punya kekuatan yang luar biasa. Apa ora taparingi supaya ora padha ngufuri ingsun. Supaya ora angas maring kenikmatan ingsun. Wong ku tak paringi kekuatan dengan pakai harta, ya kaya Korun. Kita paringi kekuatan dengan harta seperti Saddad bin Ad. Tak paringi kekuatan dengan anak. Ya kaya dene Saddad bin Ad. Iki bojone ku sampai 1000, anake lanang tok 1000, durung anake wedok. Ku mempunyai kekuatan yang hebat karena harta dan anak-anaknya. Oh bapak, termasuk kaum Ad, kaum Samud niku anake kathah. Banjur sing nomor 5, ini lam utawil amarohum fatajtami'a alaihi min dzunub kama taqaddama min ghairihim. Nomor 5 Muhammad, temen ingsun ora maringi umur dawa maring umatmu. Mate Kanjeng Nabi ku umure pendek-pendek. Nggih. Dimulai Kanjeng Nabi umure namung 53, pendek. Nggih. Para bapak sing panjang Syekh Abdul Qadir Jailani. Tapi nggih namung 91. Nggih. Enten maring umur namung umur 70. Enten sing pendek malih sinten
Umar bin Abdul Aziz dadi khalifah umure namung 33 tahun. Imam Ghazali namung 55 tahun. Lahire 450, sedane 505. Berarti umure namung 55 tahun. Bapak Imam Syafi'i nggih namung 53 tahun. Iku umure pendek-pendek mboten panjang. Mboten kaya umat sing dhisik. Fir'aun umure sampai 400 tahun. Nabi Nuh sampai 1000 tahun. Saddad bin Ad sampai 1000 tahun. Umure panjang-panjang. Para bapak, umure umate Kanjeng Nabi ku pendek-pendek. Wingi dipuntangaken wonten bab umur sing barokah, nggih. Umure umate Kanjeng Nabi niku pendek-pendek. Malah enten salah seorang murid matur datang gurune, "Ku pengin kados Bani Israil." Apa nih sembok pingin nih umure panjang-panjang? Tetidawi, Gusti Allah gak ngersakno umati kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iku sampai melengkung koyo gendewo, merit sampai koyo tampar. Melengkung koyo gendewo niku nopo? Saking oleh poso terus sampai kuru melengkung. Yeah. Saking nemen oleh sembahyang terus sampai gegeriku melengkung kaya gendewo, kaya orang. Allah tidak mengendaki begitu. Yeah. Allah orang mengendaki umat Kanjeng Nabi ku poso terus sampai kaya tampar. Tampar ku rek cilik Pak. Wong ku kapane poso terus gak tau mukel. Niku dadi awake merit kaya tampar. Allah tidak mengendaki begitu. Tapi sing dikendaki Allah umat Kanjeng Nabi ku bener niat sing bener, madhep sing bener maring ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lane sak umate Kanjeng Nabi niku nek ibadah wonten Lailatul Qadar sewengi tok mawon padha ambek lakune Bani Israil, salat ora tau leren, poso ora tau leren, suwene 1000 wulan. Nggih bahkan umat Kanjeng Nabi sing dadi waline Allah Subhanahu wa taala iku setiap saatnya dadi koyok Lailatul Qadar. Iku sing dikendaki Allah umur ora panjang-panjang tapi badai bentet penuh dengan ibadah. Senajan umur pendek ning ibadahi ku penuh nggih niku diarani umur panjang. Asad isu sing kaping 6 ini lam uakib ummataka inda kuli dhambin kama atob tu'al umam asabikoh. Sing nomor 6 sak temen ingsun ora bakal nyiksa umatmu Muhammad nggih nalikane saben-saben dosa. Umate Kanjeng Nabi niku nglakoni dosa dijarno mek Gusti Allah. Mboten kaya umat sing dhisik. Umat sing dhisik niku dikandani nek Sabtu aja golek iwak. Nggih. Wong Yahudi Sabtu-Sabtu golek iwak. Akhiripun terus pundi wawake langsung disiksa dadi babi kalih dadi kethek. Nggih. Dadi kirodatan iku bedes wa khonazira dadi celeng. Iku namun melanggar niku tok. Lah umat Kanjeng Nabi wae Jumat iku aja mancing. Jumat-Jumat aja belah. Aja ning tengah laut golek iwak,
golek ya dijarno ae. Kok dadi kethek niku kira-kira sak jumeng kuwethek tok. Lha wae Jumat ora Jumatan ning pasar dodolan. Wae Jumat ora Jumatan, pangga nunggu bensin ning pom. Jumat-Jumat ora budal Jumatan nunggoni warung. Kok koyok biyen to. Iku ning Jumbang terutama ning daerah liyane wadah toko ditunggoni kethek. Bensin-bensin ditunggoni kethek. Nah, terus mundi kali Gusti Allah ditunggu sampai mati. Nggih. Kok sak durunge mati gelem tobat diterima tobaté kali Gusti Allah. Nggih. Bapak bapak senajan dosane kaya apa, umat kaya Nabi tobat diterima tobaté. Mulai sampai wali-wali sing dhisik niku mboten mulus. Mulai saking alit pun saya ini kemboten. Yenten sing asale Bigal, Abu Yazid Al-Bustami. Yenten sing asale ku tukang gudu, wong wedok jenenge Syekh Hasan Al-Basri. Yenten sing asale peminum berat, penggoda wanita jenenge Utbah Al-Hulam. Wali-wali ku biyen kaya ngoten kawitane. Udel bin Iyad niku seorang pembegal nek petuk wong ayu ten diintip mawon omahe pundi bengi ku diserbu. Udel bin Iyad akhire bareng sadar dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Wonten kitab Al-Kabair didhawuhaken umat kanjeng Nabi ku nglakoni dosa apa wae iku ora disiksa ngenteni kapan wis mati. Kejaba dosa loro. Nek dosa loro iku dilakoni ora usah ngenteni mati, isih urip mung disiksa kalih Gusti Allah. Nomor siji dosa nglarakno atine wong tuwa. Larak no hati ni wong tua, mboten usah ngenteni mati. Ora bapak, isi urip mendisikso kali Allah. Menyeno melorot dosane minum minuman keras. Minum minuman keras yang terus menerus tidak bertobat. Iku disikso Gusti Allah sebelum mati. Nggih. Iki delok mawon nek kakean ngombe, kakean narkoba, sakhire otake miring, nggih. Are dadi wong stres. Dadi wong stres nuntun mung tersiksa karo bapak, nggih. Golek penggawean ora ngira diterima mbek juragan, nggih. Njaluk bojo gak ngira diterima ambek calon mertua. Aman oleh bujune ayu-ayu dijaluk arek miring otake. Engko kagian ngombe. Nah, para bapak di dunia sudah tersiksa. Ku dosa kalih. Asabi'u inni akhartuhum ila akhiri zaman. Hatta la yatula muktuhum fit turab. Nomor pitu sak temene ingsun iku ngakhirno wujude umatmu. Umatmu ku tak gawe ning gone zaman akhir. Nek umat Nabi Adam dhisik, Nabi Nuh dhisik, Nabi Hud dhisik. Umat kanjeng Nabi ku didadekno akhir. Ibarati mongso ngeten pun wektu asar. Mulai saka isuk niku mati Nabi Adam terus sampai wektu asar sudah hampir terbenam matahari nembe umat kanjeng Nabi diwujudake.
Maksudnya apa? Kok didaleh buri? Dawe Gusti Allah supaya gak suwe-suwe manggon ning jerone lebu. Ora suwe-suwe manggon ning kuburan. Nek mulai Mbah Nabi Adam sampai besok dino kiamat bangkit dari kubur-kubur apa lamanya? Nah, umat kanjeng Nabi kan mboten suwe-suwe sebab ibaratnya waktu wis asar. Nggih. Wis asar tinggal sedikit. Mengkip bangkit nggih. Umat kanjeng Nabi dipersilahkan dulu. Nggih. Sing ditangekno saking kubur ku umat kanjeng Nabi dhisik. Rasul ngoten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing paling dhisik ditangekno. Bareng tangin niku kanjeng Nabi tolah-toleh urung ana sapa-sapa. Kanjeng Nabi mun nangis, umati, umati. Pundi Gusti umat kula? Pundi Gusti umat kula? Panjenengan para bapak, para ibu nek ana musibah. Ana musibah mbuh tsunami, mbuh musibah kebakaran, mbuh musibah banjir. Terus sampean slamet sing sampean takokno pundi umatku ngono ta. Wis takokno mana istri saya ngono. Mana istri saya, mana anak saya. Takokne ngoten, Kang Nabi mboten. Mboten takokno bojone, mboten takokno putra-putane. Umati, umati. Nah, para bapak, mboten namung teng riku tok. Mangke menawi sampun digiring, nggih. Wonten mahsyar ajeng ditegakkan bendera jenenge bendera hamdu. Bendera hamdu ku benderane Kanjeng Nabi. Sapa-sapa wong sing bisa berlindung di bawah bendera itu maka akan selamat di hari kiamat. Kanjeng Nabi nyabrang risih ngliwati Shiratal Mustaqim sampai dumugi hujung Shiratal Mustaqim jembatan Ugalagil. Nggih. Niku sangat berat. Perjalanane Shiratal Mustaqim niku 30 ribu tahun. Nek dibanding koyo mlaku biasa teng bumi 30 ribu tahun. Yang 10 ribu tahun mendatar, 10 ribu tahun naik, 10 ribu tahun menurun. Lho bapak, digambarno cilik luwih cilik tinimbang rambut pinoro pitu. Luwih landep katimbang pemes kaping pitu. Koyok ngoten. Nopo digambarno koyok rambut di poro pitu, koyok pemes, pisau cemukur, koyok silet. Nggih, lebih 7 kali tajamnya saking sulite ngewot tengeriku, saking sulite. Para bapak, iki wong sing wong biasa sing besok ngewot Shiratal Mustaqim kaya kilat, nggih. Niku wong sing manut Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi ku bareng ngliwati Shiratal Mustaqim terus meneng diaturi masuk surga mboten kersa namung dungakno umat ditungguni Allahumma salim, Allahumma salim umati, Allahumma salim umati, ya Allah selamatkan umatku, selamatkan umatku. Para bapak, niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah sing manut ambek Kanjeng Nabi jamaah aja sampe mbok tinggal. Kanjeng Nabi dawamul jamaah. Mudawamatul jamaah lan mengi jamaah. Walaupun jamaah sama istrinya, walaupun jamaah sama anaknya, aja sampe tinggal jamaah. Bukan Nabi dawung konek jamaah terus-menerus mudawamah istiqomah. Dijanji perkara 6. Nomor 1 ora bakal fakir selama hidup.
kapan jamaah iku dilakoni sing temenan, diisi komai. Ora bakal fakir selama hidup. Sing nomor loro oba ora bakal disiksa ning kuburan. Nomor telu misune nopo catatan amal nopo nganggu tangan tengen tur madep. Iki tandane apik nampani tangan tengen tur madep. Sing nomor papat ngewot syatol mustaqim kalbar kil hatif. Nguat sotol mustaqim koyok kilat sing nyander lak wis teko bumi surga. Banyu sing nomor limo besok perumahane ku bareng ambek perumahane para nabi. Awor ambek perumahane para nabi teng surga. Sing nomor 6 bakal digaweno omah tingkat 40 terdiri dari emas perak, dari mutiara putih, mutiara merah. 40 tingkat, satu tingkat iku dure padha mbek bumi langit. Tuwung kapane ahli jamaah. Mulane didawono teng kitab Kifayatul Adqiyah, tanda-tandane wong ngaji, tanda-tandane wong golek ilmu bukan karena Allah, bukan karena akhirat. Salah satu tandanya adalah tidak berjamaah tanpa udzur. Ku tandane oleh golek ilmu ora krana Allah, oleh golek ilmu ora krana akhirat. Ora jamaah tegese tinggal jamaah tanpa udzur dan mengabaikan sholat qobliyah ba'diyah lan sholat-sholat disunatakan mu'akad. Guru Bapak tesniku sampun nomor pinten nomor 7 banjur nomor 8 asamin ini lam of she sirrahum kama afsyaitu sirrul umam wa ahbarahum ilaik wa ila ummatika wa innahu laisa ba'daka nabiyyun wala qur'anun wa hadza kulluhu bi barakatika ya Muhammad. Sing nomor 8 aku orang ngeler-ngeler rahasiane umatmu kaya dene aku ngeler-ngeler rahasiane umat-umat sing disik-disik. Rahasiane umat-umat sing disik tak tulis nggih ning ngene kitab Samawi, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Al-Qur'an tak sebut-sebut. Ning rahasiane umatmu ora tak sebut-sebut. Lan maneh sak badane sliramu Muhammad ora bakal ana nabi maneh lan ora ana Al-Qur'an maneh. Di nabi yang terakhir cukup sliramu lan Qur'an ya, cukup Qur'an sing tak paringake sliramu. Kuwabe iki krana barokahmu Muhammad. Ba'dan iki kanjeng Nabi matur ya Rabbi inabdaka Jibril sa'alani an as'alaka antu aminahu makroka. Gusti kawula pengen ingkang asma Jibril nyuwun dateng kula supados kula nyuwunaken dateng panjenengan ingkang supados Jibril menika selamat saking bendu panjenengan. Kanjeng Nabi matur sepindah mboten midhangetaken jawaban.
Lajeng Kanjeng Nabi baleni malih ingkang kaping kalih. Yen niku nyuwunaken dhateng Gusti Allah sebatus malaikat jin iki slamet saking bendune Allah. Berang di bulan baleni kalih Kanjeng Nabi, akhiripun Kanjeng Nabi mirengaken dawuh. Sing dawuh niku minal malikil wahab, saking raja yang banyak memberikan pemberian. Ya Muhammad qad amantuhu makri. Muhammad temen ingsun paring slamet paring mulih kajibil saka benduku. Kanjeng Nabi bunga. Nggih. Fatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ila Jibril bawa farihun masrur. Ayo Nabi bunga. Terus petuk Jibril aweh habar. Aweh habar. Bilih Gusti Allah sampun maringi napa sing dados punyuwune Jibril. Banjur malaikat Jibril bunga. Lan malaikat Jibril dawuh. Alhamdulillahi ala kasrati anamihi. Tumakola ya Muhammad kulu balik bibarokatika walui kodrika inda robik sallallahu alaihi wala alihi wasabi wasalam atasiman kafiro. Alhamdulillah atas banyak-banyak kenikmatan Allah Muhammad niki sedoyo kanten barokah panjenengan dan derajat dengan ingkang tinggi di sisi Allah. Nah, para bapak, niki Kanjeng Nabi matur datang malaikat Jibril setelah ye berdialog dangu kalian Gusti Allah. Ingkang akhirnya Kanjeng Nabi nampa kewajiban sembahyang kaping lima sedinten sedalu. Para bapak, para ibu, wau enten arwah-arwah. Iki arwah-arwah. Arwahipun tiang-tiang ingkang sempurna. Iki ojo dibanding ngambek roe wong biasa. Falam anna li arwahil kumali tasarufatun tasarufatin salasatin. Rohipun tiang-tiang ingkang sempurna-sempurna, tiang sing kamil-kamil. Dan sing kamil niku nggih para nabi, para rasul, nggih para wali-waline Allah. Iki para bapak gadah tasarufatin salasatin. Tasarufatin niku degesi nopo dipunparingi pengaturan-pengaturan iso ngatur dalam bahasa lain kemampuan bertindak kemampuan berbuat. Mulane wonten kitab-kitab tasawuf wali-wali sing dhuwur-dhuwur niku nggih kadang-kadang dibubui dengan kata-kata ditasaruf niku wali sing panjenengan dhuwur derajate sing termasuk al-auliya al-muqarrabun niku Dawud tasarufat duweni kemampuan berbuat. Ini kemampuan bertindak. Kemampuan berbuat niku pertama at-tajassut wa tamfil bisuwar. At-tajassut niku para bapak iso metu jasati. Roe niku lho saged ngetok. Ngetok jasate, ngetok ana rupane. Niki kata-kata sing singkat
mengki penjelasane teng buri. Di arba'in niku saged tajasut wa tamsil bisuwar, saged metu jasate, metu rupane. Saged tajasut niki para bapak, ana kalane roh niku dereng enten jasati. Tegese dos pundi roh niku dereng metu jasati, jasati tasih dereng didamel. Arwah mujar roda. Isi arwah mujar roda niku diparingi Allah kekuatan, kemampuan untuk tajasut ngetok jasati. Salah satu contoh kados wau sing kula contohno nggih, Imam Ghazali sik rupa roh niku ngetok jasate nggih, sampe bisa berdebat kalih Nabi Musa. Abdul Qadir Jailani nggih ngoten, wektu niku mujasad metu jasati sampe kanjeng Nabi bisa ancik-ancik ning pundake. Niku jenenge tajasut. Bapak, bapak termasuk yang hebat. Niku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajah. Niku pengane tasih dereng lahir. Nalikane seorang dari Persia jenenge Salman Al-Farisi sing ngabdi teng Kanjeng Nabi, lajeng akhire ngabdi teng Sayyidina Ali kali Siti Fatimah. Saman Al-Farisi ku nanti dikepung binatang-binatang buas. Nggih. Saman Al-Farisi. Lha kok tiba-tiba Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku rawuh lajeng ngusir binatang-binatang buah niku, padahal niku Sayyidina Ali tasih dereng lahir. Niku jenenge arwah. Arwah sing mujarodah jenenge dit tasarruf, diparingi kemampuan bisa bertindak. Niku Sayyidina Ali tasih dereng lahir. Niku sampun nggih ngetok rupa jasad, ngusir binatang-binatang buas sing badhe nggih menerkam dateng Saman Al-Farisi. Bapak saturusi ono kalane arwah sing gadah tasarufat niku mau sampun kumpul kali jasati, artine arwah mutasarifah niki sampun berhubungan kali jasati. Ibu bapak arwah niku kaya dene tajasuti wong-wong sing sempurna ngetok dateng murite, ngetok dateng tiang-tiang sing cinta dateng piyambake di waktu mboten tilem pilyakdoh. Kapan niku nalikane Robitoh banyak membacakan Fatihah dateng piyambake, niku kadang niku rawuh. Bapak bapak nalika semanten kula supe taune. Wekdal niku kula tasih wonten griya ler. Wonten griya ler. Wektu niku griya kula niku diganggu kalih jin. Niku nemen nek ganggu. Kapan daluku sering pojokan niku diuyui. Uyui niku kuning muruh ngoten sampai tekan tengah jugan. Terkadang kasur kula niku diuyui keploh. Modelnya tek bunder nek nguyuh tengah nu bunder. Ombone sampai luwih ombo katimbang tempeh. Nggih, sak ombone meja bunder niku nek guyui. Kasur niku keploh. Ambune nggih pesing.
Mudalu-dalu kinten-kinten jam setunggal. Romo Kiai Shodiq nenu watu kurawu. Mal, dalem awakmu susah yo. Nggih. Muga waktu iku kan si anyaran mlebu thariqah. Mana si anyar ku dikandani ke nguandel. Anyar mlebu thariqah si anyaran. Nggih. Nek susah, nek kena coba ora oleh wadul-wadul. Nek kena susah, ora oleh wadul-wadul ning sapa-sapa. Kok nggih mendel mau mon mboten wadul-wadul, jane nggih nemen susahe, nggih. Para bapak, Yai Shodiq rawuh. Ikimu Yai Jalil agak tas rawuh ning omahku. Assalamualaikum. Saban bi aku waalaikumsalam. Ya Shodiq, sak niki saban budah tawak beras tulungono Jamal. Oh bapak. Iya. Niku pada Yai Jalil ku teng dalem. Arwae niku lho, arwae niku mujasat rupa jasad. Teko teng daleme Yai Shodiq salaman assalamualaikum. Budal ning tambak beras Jamal tulungono. Iku jenenge mujasad para bapak. Sering teko jasate kaya ngoten niku pada arwah niki arwah. Niku dateng tiang-tiang sing sayang kalih Yai Jalil, murid-murid sing temen teng Yai Jalil. Nggih. Mal Yai Jalil ngono ampuh. Terus ngundi Pak De, aku tahu bengi-bengi diparani Yai Jalil. Gowo cangkir ambek gelas. Cangkire ana tutupe. Cangkirku dikebeki madu. Yai Shodiq niki sampeyan wacana Quran khatam ping 12. Wacana Quran khatam ping 12. Iku temenan mah, yo ana cangkire, yo ana madune, yo nek lepeke. Bareng mbek Isa ditinggal wis gak ana yai. Pak niku jenenge mujasad. Arwah iku metu jasate. Nggih. Mal tu tak wacana Quran sampe khatam ping 12. Ya Shodiq kan hafid Quran. Arpi khatam kuwi mal wis teko nunggoni Yai Jalil. Begitu khatam Quran, Yai Jalil sing donga, ban donga wis plas wis gak ana mal Yai Jalil. Ku dadi arwah wong sing sempurna-sempurna kados ngoten niku mboten aneh nggih. Mboten aneh. Mulane aja sok nentang, aja sok nentang. Iku jenenge arwahil kumal ese sugeng mun kados ngoten nggih. Lajeng kadang-kadang ku datang dalam impian. Wonten impian tapi bisa berdialog, mukalamah, omong-omongan, memberikan petunjuk. Terus bapak enten salah satu saking murite Romo Yai Jalil. Iku bengi-bengi niku turu digugah. Nggih. Digugah. Nggih, tapi dalam impian loh, dalam impian, ru'ya. Terus tangi rumangsane terus wudu, bar wudu nggih terus badhe salat. Ini Romo Jalil barengi salat, barengi salat. Sing tiyang niku terus matur pengen yai sing imami. Mboten sampean sing imami. Mboten jenengan mawon sing imami. Mboten sampean sing imami. Akhiripun muridé niku kan dadi imam. Nalika dadi imam, Yai Jalil niku kok jejer pas. Padahal imam mesti kan luweh ke belakang, nggih mboten. Rada mburi. Tapi niki mboten jejer pas. Akhiripun terus bareng badhe ngipi niki terus sowan Romo Yai, sowan. Nggih. Nggih matur, wonten ngriku matur, terus pundi to Yai? Kula ngipi kok ngeten-ngeten.
Terus jajanku dawuh, guru mursyid iku ngomong neng murite. Muridku neng diwe panggunane selalu diberi bimbingan ambek gurune mursyid. Ngoten. Iku jenenge irsyad, memberi petunjuk, memberi bimbingan. Napa dadi makmum kok njejeri? Niki artine iku memberi bimbingan. Memberi bimbingan datang murid. Iki tanggal iki nggih ngoten. Au fi ru'yati fi halatil manam, di dalam impian. Ma'amuka mukalamatihim, iso mengumumkan wa irsatim iyahu wa kata jasudihim fi suwar fi amkinatin muta'adidatin fi lahdutin wahidatin kama waqwali ba'din minla awliya al-kumal kasyeh kodi bilban al-mausili. Kalau bapak ya kadang-kadang arwah ini ku istilah teng tasawuf itu jenis latifah. Latifah arwah, latifah itu jenenge jasad halus. Niku bisa pecah-pecah pirang-pirang dalam waktu yang lahdotan. Lahdotan ku sesaat tok. Kadang-kadang wonge teng omah petuk teng niko teng bawian kalih tiang. Wedok tiang teng Surabaya. Waktu ini podo. Bapak sering romo yai dawuh. Yai Jamal, kula kadang-kadang nggih bingung. Ana wong mara nggawa hadiah kuwata, nggawa hadiah kata. Nggih. Mendingan ten matur nuwun yai, matur nuwun yai, kok mboten enten jenengan kula dados napa? Hityangku dibegal, kalih begal. Begale mbeto senjata tajam. Nggih. Lah kok ngriku Yai Jale maromo niku terus rawuh. Bareng rawuh tiyang keng padha semburat melayu. Nggih. Padha Yai teng dalem. Nggih. Hityang sing ditulungi ku terus suwan ngriku mbeto hadiah. Nggih bijo ngoten niku. Terus tunggal malih kula sing ngomong-ngomongan dhewe. Kali jenenge Pak Subhan. Pak Subhan niku jago silat mbawean. Nggih. Jago silat. Ya mbake dateng Tulungagung pun 3.5 tahun ninggal bojo, ninggal anak. Nggih. Mboten kepengin wangsul. Nggih napa sing dadi perintah yai ditandang. Terus suatu malam kula kalih piyambake tilem bareng jejer, kula takoni. Pak, sampean ini kan orang bawean. Sudah punya istri, sudah punya anak. Kok sudah 3.5 tahun kok enggak pulang? Ya. Dia menjawab, "Enggak, saya enggak pulang. Kalau tidak diperintah yai." Diperintahi pulang, saya pulang. Loh, asal usulnya gimana? Kotakon ngeten. Asal usulnya saya ini, ya, namanya orang jago silat, pendikar, ya. Banyak yang tidak senang. Di Mbawen tuh banyak pendikar-pendikar yang ahli sihir. Kebetulan saya cari ikan dengan pakai perahu kecil, pakai layar, disihir layar saya, putus. Datang gelombang yang besar. Ya, harapan hidup sudah tidak ada, Pak. Tahu-tahu kok di ujung perahu saya ada anak muda. Ya, kulitnya sawu mateng. Kulitnya sawu mateng. Artinya hitam manis. Akhirnya perahu saya ini stabil. Akhirnya saya bisa mendarat dengan keadaan selamat. Saya tanya, saudara ini siapa kok di perahu saya? Abdul Jalil Tulungagung. Ya. Terus tidak ada orangnya. Saya bersumpah Yai Jamal, akan saya cari sampai ketemu.
sudah ketemu, saya akan jadi muridnya. Loh, ini perlu bapak tajasub. Tajasub. Ini aku sakit dari pirang-pirang. Nanti yang tinggal kau nulungi wong dibigal. Nanti kau nulungi ini perahu badi tenggelam. Ayok ngotan ini. Ini kapan bicara masalah ini ku, mengawai diwi ku ratakan kono. Wisi ku ngandil ngotan nak mpun. Nek mboten ngandel niku cilok wis ora iso gak ngandel pisan. Nah, para ibu lan para bapak niki kaya dene Qadhi Bulban niku critane panjang. Mboten kula critakaken Qadhi Bulban Al-Mausili. Lan kados ini ingkang dipun sebut-sebut wonten kitab-kitab sufi nggih. Tajasud-tajasud kaya dene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku wau. Nalikane dumugi Masjidil Aqsa arwah para nabi-nabi sing pun sumare, niki mun arwah mufariqah. Niku padha tajasud sembahyang bareng kalih Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Arwah Nabi Musa menjemput tajasud rupa jasate. Nggih. Lajeng sing kaping kalih tasarruf fil ajsad al-insaniyah. Nggih. Niku tasarruf diberi kemampuan nggih wonten jasad-jasad manusia. Kaya dene rohaniyah. Rohaniyah sing rohaniyah iku berupa nur. Kaya dene jasate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Niku jasate kanjeng Nabi niku kapane liwat di panas matahari. Niki mboten ten ayang-ayange. Panas matahari, mboten enten ayang-ayang. Kaya Nabi menawi melampah wonten malam hari, mboten usah ngangge baterai, mboten usah ngangge sentolop, mboten usah ngangge obor. Di kaya Nabi nek melampah dalu niku pun padhang, nggih. Padhang. Niku jenenge arwah tajasud, nggih. Arwah. Sebab nopo sebab panjen jasate kanjeng Nabi niku terdiri dari bahan nur sing disebut nur Muhammad. Nur Muhammad. Iki kanjeng Nabi injing mboten metu ayang-ayange. Siang kedek sengi mboten metu ayang-ayange. Sore mboten metu ayang-ayange. Nggih. Sebab panjen jasate niku berupa nur. Nek mlampah dalu betul sah nganggu lampu pun padang. Yang emut, nggih, nalika enten Rajabiyah sing bicarane Habib Abu Bakar Al-Muhdzor. Nggih, dalu-dalu Sayyidah Aisyah niku dondom, nggih, dondom. Lah kok dondom iku lepas mencelat malam hari lampune mati. Dipadosi, digerayai mboten petuk. Akhirnya kok ketok padang, nggih. Cemurup padang, tibane kanjeng Nabi rawuh. Bareng rawuh, ketok, nggih. Ing jenenge dom sing mencelat niku ketingal, langsung dipenpendet mawon. Niku jasate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak wonten kitab jenenge Muntahob Bikanzil Amal. Tengeriko diceritakan sahabat Bilal. Sahabat Bilal niku teng dunya wau kula critakaken. Kok jasate niku nggih roh sing tengene swarga niku mujasad. Kanjeng Nabi takon dateng Bilal nggih. Bilal, "Hei Bilal, aku critanono amalmu sing lebih bisa mbok arep-arep manfaate iku apa?" Lha kok nalikane bengi-bengi aku kok krungu
Seret-seret suarane sandalmu ning swarga ning ngarepku. Niku nalika Kanjeng Nabi napa nalikane masuk teng surga. Aku kok wis krungu suarane seret-serete sandalmu ning swarga. Iku amal sembuh lakoni napa? Lajeng Bilal niku matur, ya Rasulullah, nggih. Kula mboten gagah mas sing luweh kuarep-arep. Nggih. Katimbang kula niku setiap sesuci. Duka niku dalu, duka niku siang. Mesti badane sesuci, kula niku sembahyang dua rakaat. Nggih. Kapan berwudu sembahyang dua rakaat. Ngibar adus sembahyang dua rakaat. Nggih. Niki sing pertama niku mboten dua rakaat sembahyang nurut pinten sing dikersakaken Allah. Nggih. Dadi pinten sing kersakaken Allah ku nggih kadang dua rakaat, kadang patang rakaat ngoten. Wonten riwayat sanes Kanjeng Nabi dawuh, ya Bilal bima sabaktani ila jannah. Ma dakhaltu jannata qattu ila samitu khos khosataka amami. Bilal, kene apa kowe kok ndisi aku ning swarga? Nalikane aku mlebu swarga, aku wis krungu gemericike suaramu ning swarga. Sahabat Bilal matur, ma adzantu qattu illa shalaitu rak'atain wa ma asabani hadasun qattu illa tawaddatu wa shalaitu rak'atain taqala bi hadza nilta. Bilal, aku kok mbok salib ning swarga nalika aku mlebu swarga. Banjur aku krungu ya kemrisike suaramu ning ngarepku. Lah kok jebule Bilal? Apa bila amalmu? Ya Rasul, setiap kula azan, badane azan kula sembahyang kalih rakaat. Nggih. Yeah. Bocah sakniki sok mboten Pak Uwanten durung wudu. Mergo tangen niku kasep wonten durung wudu. Baratan melayu ning jeding wudu. Lan setiap kloniki hadas mesti langsung kula wudu, sak badane wudu kula sembahyang kali rekaan. Mes kan Nabi dawuh ya iki apa sebabe awak mulai derajat sak mene. Para bapak saking Abdullah bin Buraidah panjenengane dawuh. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uritu al-jannah faru'aitu imru'ata Abi Thalhah. Summa samitu khos-khosatan amami. Faidan huwa Bilalun. Faidan huwa Bilalun. Faidan huwa Bilalun. Wa Jabir qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakhaltu al-jannah fasamitu khos-khosatan fakultu ma hadhihi qalu Humaiso bintu Milhan. Berbapak dawe Kanjeng Nabi, aku nalikane diweruhno swarga, aku ning swarga aku petuk bojone Abi Thalhah. Bojone Abi Thalhah iku wong wedok, padahal niku sik gesang. Niku tasih teng bumi, tapi mujasat arwahe teng swarga petuk Kanjeng Nabi. Hadis nomor kalih niku Kanjeng Nabi dawuh, aku kok krungu swara gemringsing. Gemringsing iki swarane sapa ning ngarepku? Lha kok jebule Bilal. Terus aku krungu maneh swara gemringsing. Apa suara gemring singku? Ahli swarga jawab, niku Humaiso bintu Milhan. Humaiso niku jenenge wong wedok, bintu Milhan niku bojone nggih putrane, putrine Milhan.
Napa bujune Abi Thalhah kali Humaisa kok setinggi ini kudrajate? Nek bilaku soalnya nggih krana tukang andan, gadah amalan niku wau. Nek bujune Abi Thalhah kali Humaisa niku wong wedok sing demen golek ilmu. Nggih. Wong wedok sing bukti maring sing lanang. Di samping bukti sing lanang demen golek ilmu. Humaisa kalian imro'ati Abi Thalhah. Nek golek ilmu, nek mboten ngerti bab ilmu, gelem takon-takon senajan sing ditakokno ku mengena dirinya sendiri. Satu contoh para bapak Zawujati Abi Thalhah niku pernah sowan kanjeng Nabi. Takon ya Rasulullah, nenten tiyang esri ngimpi metu mani. Lha niku mboten isin takon. Umi wedok takon ngoten kan gengsi pak. Wedok kok cerongoan. Nek enten tiang esi kok ngimpi metu mani. Napa kewajiban adus ya Rasulullah. Kanjeng Nabi didampingi kalih Umi Salamah. Umi Salamah ku garwane kanjeng Nabi masih muda. Krono Umi Salamah ku katut isin. Wong itu kok takon mani-mani. Akhirnya wajah Umi Salamah ku ditutupi, nggih. Lisane ditutupi, mergo saking isine wong wedok kok takon mani-mani ngono nggih. Saniki ngomongnya ten, Pak, ora patek krasa isin iki. Nek biyen masyaallah wong wedok ngentut kok krungu wong liya, gak biyen mangan sesasi, Pak. Saniki mboten mati banterno. Oh zaman ini mak kula men wong ngeten mak kula cerita mal bocah saiki wis beda adoh mbek biyen. Parawan biyen ku kok tiba kepleset, gak sejo kepleset mal. Kentole mbuka, iku gak doyan mangan seminggu lho mal. Ora doyan mangan seminggu gak iso turu seminggu saking isine. Wis saniki ku mah dibelek diketok-ketokno ngono. Aku zaman itu isin. Tiap orang yang ngomong bab mani-mani itu. Terus kanya Nabi dawuh, inamal mak minal mak, inamal mak minal mak. Sak temene mak itu banyu, soko banyu. Tegese wong kewajiban adus, iku setengah saking krono metune mak mani. Jadi masa wong itu ngipi metu mani ya tetap wajib adus dari kan. Itu salah satu penggawiannya imro'ati Abi Thalhah senengane golek ilmu gelem takon-takon bab ilmu senajan menyentuh awake dhewe. Kulo niku dernati pirang ana wong wedok sowan kiai takon bab khid niku ora patek krungu. Padahal ya rung karuan ngerti loh, temenan loh. Bab khedeng. Pak Suwan Pak Yai takon khed ini kok gak beden-beden hati pirang loh. Upumu wani-wani ini ya lewat surat pas ngaji ini dilungi masalah. Loh, itu rak secara umum, moro dewi ini loh. Ini para bapak penyen ilmu. Nek bahas masalah awai dewi ku wong wedok cok isin. Nah, mulane niku wau jenenge imro'ati Abi Thalhah gadah derajat kados niku. Termasuk orang-orang yang kumal, orang-orang yang sempurna. Para bapak, tasarruf sing nomor 3. Nggih. Yen niku tasarruf fil asya. Arwae niku nggih saged ndadosaken barang-barang sing atos benda padat niki saged dados benda yang halus dados latifah. Salah satu contoh nalika Nabi Sulaiman niki badhe ditekani kalian Ratu Bilqis saking Saba ditekani.
Nabi Suman iku dawuh sak durunge Bilqis teko sak wadya barane, ayo sapa sing bisa nekakne mahligaine Bilqis. Bapak Ifrit, Ifrit niku jenenge setan nggih, bangsane jin. Kulo sanggup nggih. Sepiro suwene pokoke jenengan ngadeg nggih, dereng sampe lungguh munduki. Mahligai yang berupa emas jauhnya sekian, para bapak. Kok sakit ditekankan dalam jangka waktu namung semonten ngadeg nggih, dereng sampe lungguh niku mun teko. Jarine Sulaiman, Nabi Sulaiman kurang cepet. Sapa sing iso meneh nggih nekane Asif bin Barhoya. Kula Gusti, sepiro pokok jenengan kedet dereng sampe anu mun teko. Akhirnya para bapak ditekakan kali Asif bin Barhoya sing gadah hisib baladiyah niku nggih, merem durung sampe melek mun teko nggih. Niki artinya mahligai yang berupa emas benda padat niki saged dadi barang sing halus, halus koyok sinar ngeten. Badhe dimotno apa lho nggih, ditumpami unta lho agek pirang dino kapal terbang dereng enten. Tumpane sepur, sepur dereng enten. Ya jam wektu niku lho. Nek nggo omah ligai, omah ligai niku niku lho Pak, napa tempat duduknya niku. Nggih. Nggih. Niku niku saking emas, padang kuwete niku. Nggih. Wete. Tak ditekaken nate mun dirubah pisan. Niku melek dereng sampai kedep niku mun teko. Nggih. Monggo Pak, niku artose dos pundi? Diberi kemampuan oleh Allah mendatangkan barang yang padat nggih, saged dadi barang sing latif yang halus. Srep kaya dene sinar nggih, wis teko. Para bapak, terkadang niku tiyange mun sedo. Sing tiyange mun sedo niku termasuk Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Wong niku mun sedo teng kuburan nggih. Wong enten tiang beet kok jaluk izin kok muni na'am ngoten. Cok njero kuburan. Ya sing biasa sinten iki Abdul Wahab Asy'arani niku. Orang yang hebat niku. Lah ku astane ku metu tlolor ngeten. Nggih. Salaman beat niki. Pasen tidak hanya sekali, dua kali, berkali-kali. Waktu niku tiang Baghdad, tiang Irak niku ada sing diboyong teng Belanda, teng niku di penjara di kerangkeng. Niku kali Sayyidi Ahmad Al-Badawi di pendet di gendong beto mangsul. Padahal piyambake men sedo. Sedo. Para bapak aulia iku sementen kehebatan. Lho saiki kok gedhe ziarah kubur. Ziarah kubur syirik, syirik, syirik ndasmu kono. Gampang arane syirik. Oh kanjeng Nabi dawuh innallaha khalaqa madinan tantah tal arsi maktubun ala abbafiha manzarul ulama fakana manzarul anbiya. Kanjeng Nabi dawuh Gusti aku gawe kota di bawah aras, tiap-tiap pintu ditulis barang siapa ziarah ulama padha ambek ziarah para nabi, baik ulama itu masih hidup ataupun sudah mati. Lu kok syirik-syirik, gampang syirik nggih. Berbapak semanten sampai kebajutan nggih. Ya mugi-mugi wonten guna lan paedahe. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wandina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal